Tresno Budoyo ngaturi pambagyo wilujeng sugeng pepanggihan malih kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Wontening wekdal menika sampun sumadyo malih kepareng badhe ngaturaken sambeting lampahan geger pakem perangan kalih dosa. Cariyos menika dipun pendhet saking buku Rondo Kuning seratanipun Asmaraman S. Kuping Ho ingkang dipun wedalaken dening CV Gema Solo. Keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Adikku Diriatman, kok kowe ora gelem tak elingake? Nek mestine sing tok wales kuwi Penewu Galigajaya lan Andani. Jalaran yo Penewu Galigajaya Andani kuwi sing mateni bapak lan mbokmu. Aku ramah itu. Seri ing atimu kaya ngono. Ning kok terus seje kekarepanmu. Terus kowe wani ana ing Mataram. Wani gawe rusak. Wani natoni prajurit Mataram. Malah arep wani ana ngreso dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan aku. Nek kaya ngono kuwi kowe dianggep kraman Riatman. Aku mestine bakal sak biantu marang kuwi. Ning bareng kowe arep wani ana ngreso dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Agung. Aku trimo semingkir. Jati nih kang serik kuwi ora mung kuwi. Aku gondwi rasa serik. Marang Penewu Galigajaya lan Andani. Jalaran wong tuamu. Ugo kang gulo wentah aku. Sakwise aku ditinggal wong tuaku. Riatman, Riatman. Yuh, nek pancen kekarpanmu rabiso tak elingake, mugo-mugo kowe ora nemu alangan sawiji apa Riatman. Mulane kabeh wong desa pakem karo aku podo sengit. Jalaran aku kang dianggep jalari patine wong-wong pakem sing ora duwe dosa. Saben wong ditakoni ning endi papane Mas Loro Sariwati karo Mas Loro Bandini ora ngerti. Banjur dipateni. Pakem banjur dadi geger. Ku sing di dakwa dening wong-wong desa pakem. Ning upama Mas Loro Sariwati lan Mas Loro Bandini ora tak singitake. Penewu Galigajaya uga duwe kekarepan nggoleki Mas Loro Sariwati lan Mas Loro Bandini. Banjur uga dak wenang marang wong-wong desa pakem.
Yo. Wong-wong desa Pakem sing kepethuk marang aku padha mlingos. Arep tak takoni durung nganti aku kemecap wis ewo marang aku. Nek karepku mung arep takon ana ngendi? Kubure Paman Wirya Sentika. Ning kok tujune kae maono bocah cilik sing gelem tak takoni. Banjur mene keterangan jarene ana ngisor wit kemuning jejer karo bojone. Yo yo. Mbok menawa kae. Coba tak paranane. Apa iki apa ya? Iya, mesti iki. Lek Wirya. Wirya. Kula nyuwun pangapunten. Sedaya kalepatan kula. Kula mboten ngertos menawi sak pengker kula. Kula nyingetaken Mas Loro Sariwati kalian Mas Loro Bandino. Lajeng wonten kedadosan panjenengan dipun pejahi dening Penewu Galigajaya. Mboten namung panjenengan nanging tiang-tiang Pakem ingkang mboten ngertos dodok seling perkawis ugi dados banten. Lek Wirya. Inggih. Kula tansah ndedonga wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci. Mugi-mugi sukma panjenengan katampiya wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci. Lek Wirya. Candhak lagi kulo. Di kuno jangan sembrucut. Hati kuno. Kulo. Kue nutut tak bondo, kue bonggo apa mle? Mangke rumiyin. Menawi kulo kepareng ngertos. Panjenengan menika sinten. Kok lajeng ngepong kulo wonten kuburan ngriki. Ayo rancap. Aku tuh menggong surat gulagul kemetaram. Kue kan kai kisruh oning Pakem, kue keraman ing Pakem. Kau manut tak pun. Prajurit semono akhirnya bisa nyekel di gunung ijen sing dheweke oncat. Ayo, bujung, doyak, ganti ketiga. Sangat.
aku tresno marang kowe iker. Saiki kowe ninggal ibu. Kowe anakku sing tak tresnani bunda. Aku kudu pepisahan karo kowe kanggo salawase. Kowe neng ngendi bunda? Ibu malu kowe yongkir yo. Bunda nenakku kowe neng ngendi? Kanjeng Ratu anakku bakal dimong. Aku surati pareng ki ngomong meneh. Nek ngono aku bakal pepisahan kanggo salawase karo anakku. Nek ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku lilo anakku timbong Kanjeng Ratu kidul. Sauger aku diparingi lilah. Aku bakal males seri ing atiku. Oh, panjenengan Kanjeng Ratu. Panjenengan ingkang rawuh. Injih, kula ngaturaken sungkeming pangabekti mugi konjuk Kanjeng Ratu. Injih, kula ngertos. Kula ngertos yen panjenengan ngersakaken ngomong anak kula. Lan kula lilo Kanjeng Ratu. Namung saestu panyuwun kula ing ngajeng. Kulo nyuwun kekiatan kangge males sri ing manah kulo dateng Kakang Kaligojoyo. Pun parengaken. Pareng Kanjeng Ratu. Oh inje, matur nuwun. Matur nuwun yen panjenengan marengaken kulo males dateng Kakang Kaligojoyo. Yen ngaten, kulo badhe males. Kaligojoyo badhe kulo suwek-suwek kulitipun. Badhe kulo odol-odol wetengipun supados mrobol ususipun. Supados sri ing manah kula menika ical. Jalaran kula mboten trima. Anak-anak kula sedaya dipun damel cilaka. Kula dipun damel cilaka. Kula nyuwun pangestu Kanjeng Ratu. Nyuwun pangestu. Nyuwun pangestu. Kene caplak karo Riyadman. Nggih, padha omong-omong dhisik. Iji. Ngoten, Kakang. Jane karep sampeyan niku pripun Kakang Sinuludra? Nggon nggon ndi caplak? Anggih perkara dawuhe Kakang Sinuludra ten kula lan ten kanca-kanca sanes niku. Kakang Sinuludra rak dawuh. Nek wingi dalu nika miwiti gawe kisruh, gawe rusak ten wewengkon Waru. Kapane won Waru? Mpun ditindakke. Kanca-kanca pun do miwiti ngobong griya. Ya. Malah keporo mpun sami wani mejahi perjurit kanthi cara nglimpe. Kaya sing pun sampeyan dawuhke. Ning bareng pun ajeng campuh. Ajeng do tawur kali perjurit kapane won Waru. Kok Kakang Sinuludra dawuh supaya nguncati. Niku pripun? Kanca-kanca do bingung lho Kakang Sinuludra. Nggih, Kakang.
kaya kula barang niku nggih melu bingung. Coba to. Mboten mung kula, kalebu wong-wong sing rumangsa tatu atine niku nggih do gelo. Mergo kudune prajurit ing kapane won sing mboten sepintina niku bisa ditumpes kalih wong-wong pakem. Oke wong pakem kok. Ning anggere pun adu arep. Terus Kakang Simolodra niku dawuh kabeh kudu mundur. Luwe-luwe kaya kula. Kula niku rumangsa tatu banget kalih tumindake Ndara Newu Galigajaya. Mongko kula nggih pun kelakon adu arep kalih Ndara Newu Galigajaya. Kula mboten wedi senajan Ndara Penewu niku digdaya ning ajeng kula taker. Jur kok Kakang Simolodra niku malah dawuh kula supados mundur niku pripun? Gelo kula. Ya. Ya. Ayo jeneng. Kowe kuwi pikirane padha landhep dengkul. Gerien Kakang landhep dengkul pripun? Sing jenengane perang nganggo cara ngrunduk kuwi dudu perang campuh, dudu perang tanding. Sing tegese nek arep kedadean perang campuh utawa perang tanding kudu disingkiri. Ngono. Kok disingkiri? Sebab nek nganti awake dhewe iki nganti perang tanding utawa perang campuh karo ban mungsuh kalah akeh balane, kalah akeh lan pepak gegamane, awake dhewe ndek daya apa? Aning sing kula karepke niku kula kepengin perang tanding. Kepengin adu arep ijen padha ijen kalih Ndara Newu Galigajaya. Kowe jenenge kowe keberanang atimu. Jeneng kesusu. Ngono? Karepku kowe kelakon lan kabeh penjangkane wong-wong pakem ki bisa kacembatan kanthi cepet ning aja kesusu. Ngono? Ning nek kaya caramu tegese kowe kesusu. Ora nganggo dinalar, ora nganggo dipikir. Wah, mongko nek wis kowe nganti keberanang, wah cilaka kowe. Apesmu menawa kowe keberanang. Dadi wong kowe nek nganti gampang keberanang, kowe tegese bakal nyedaki apes. Ora eling kok. Mongko kowe ngerti. Galigajaya kuwi wong sing licik. Tanding karo kowe. Njuru kowe ketok kewanenmu. Galigajaya mlayu to. Arep ngopo? Nek wis mlayu. Njur ngrekake balane. Mungsuh karo wong-wong pakem tan monggo puli yo. Akeh je prajurit iki. Wong Penewu Galigajaya apese prajurit 1000. Wis, gegamane akeh. Kok njur mengarep tok tandingi. Ya bener aku ora ngentengke bobotmu ki ora. Ya, nah. Aku ki percaya. Mergo kowe lara atimu, wong tuamu dipateni, njur kowe mundhak kewanenmu. Aku ngantel. Ning apa wae kudu nganggo petung. Cepet ning aja kesusu. Ngono. Nggih, niku wong sekawit niku sing kula ame-ame niku nggih mung kepengin ketemu kalih Ndara Newu Galigajaya. Ning bareng ketemu. Lah kok malah Ki Singolodra dawuh supaya kabeh do mundur niku ora gelobak. Sawise ketemu kok ora mung kepengin mateni Galigajaya to? Nggih kajeng kula pancen ajeng kula tak kerwarek tenan. Ora wurung mengko bakal mati. Ora wurung mesti ngono. Ning carane aja kesusu. Sing baku awake dhewe lan wong-wong pakem ki dikerekake. Gawe rusak Mataram. Gawe kisruh ning Mataram. Oneng iring kulon gawe kisruh disirep ngalih oneng iring wetan gawe kisruh. Nah, nek wis kono-kono kuwi kisruh. Sak njur wong-wong ora padha percaya karo sing ngasta ning Mataram. Wah, cilaka cilakah ning negara kuwi nek wis wong-wong ora padha percaya karo sing ning dhuwur. Karo sing padha ngasta ning pemerintahane. Wah, kuwi cilaka.
Nek wis awake dhewe iso gawe kaya ngono, arek awake dhewe gampang. Arep piye-piye gampang. Lah. Aja kesusu. Prajurit kepung. Kepung iki sinten yo kakak? Kowe suruh aku ya gol. Ayo. Kowe mertoloyo. Oh, tekan kene mertoloyo. Kowe buron kowe keramat ing Kabupaten Pasuruan. Nalika semono kowe dipujung prajurit Mentara ning bisa oncat. Jebul kowe sing bobole wong-wong kene mat keraman gawe kisruh oleh desa Pakem. Mertoloyo. Manut tak rangket. Sabar temen ket. Rakul, ayo aku belak lo pati di kakang sini. Sopo kowe? Aku caplak tau tengenis. Oh, ini pati, pati. Mati kowe. Isi ngolot dro kae, burone wong-wong Mentara. Jenengi kok mertoloyo? Candak kowe. Mati, Uripe kok malah mundur awake dhewe ya Yop ya. Aku malah sabo ngalas bendina awan bengi. Aja tok undurke banget-banget kok kacau malah. Ndak lep. Ndak lepas rantene apa piye? Adur trap kok tok undur. Ya ya mantek kok. Entuk nek muni ngono ora. Wis. Arep mutung isin karo kancane ora mutung kok. Malah rekoso nang awak. Mutung. Penak ngingu pitik ya. Mutung ya dadi walang kekek. Nek sing ngapik mutung ki wate ya. Ha ya kuwi dadi walang kekek. Ki aku bahagia uripku. Aku ora. Malah ora tak mbok bareng ngono lho. Nek bahagia bahagia bareng. Nek aku rasaku ora apa kon bahagia. Nek aku seneng aku. Bahagiane ngono apa wong kok mengkon ngrunduk wong. Jenenge ngrunduk kuwi gawean sing mulya. Nek jenenge iso kelakon ki moncer banget eh. Nek aku ki iso ra gawean anyar nek kuwi. Ya tau ngrunduk wong adus kae. Ora mung wong adus ki, ngrunduk ki ngrunduk pitik. Sekarang senenge wong ki nek ngrunduk e kaya. Iya, mulane kok diwe ngrunduk kok kowe sambat ki kepiye. Ha wis jelas mbiyen dek enom aku. Nek mbiyen saiki sing dirunduk ki ora wong adi limpe patine. Ana wong kok gawe pepati senengane. Jebul aku ki duwe ketegelan. Bareng saiki peperangan senajan wis mateni wong pira kowe kok muni duwe ketegelan ki wis mateni wong pira. Tegel ki ora mateni wong. Aku ki tegelku kuwi tak rasake kon kowe ki ndek bagiane kancane ra tak ndomke kuwi tegel tak kandha. Nek kuwi oke sing tegel ngono kuwi nek tarane ki tegel mateni wong. Amah wong bojomu wudunen kowe mlotot kowe ra tegel kok mateni wong. Aku tahu tak plotot kono ki saking larane dene mlotot ndasku. Kae cekelan darane arep mlotot. Rang wudun kuwi lelegane nek wis
diplotot terus matane semetu kae wis anyep. Mata udan ora mentas kacamata mek sampean loro ya. Lelarane iki pancen nek pas nguntar-untar kuwi. Iki jenenge moncer. Nek iso nglimpekke aku mulih wae. Mulih iki kaya iso butuh sertifikatmu. Wong kana ya melu kembang ya menenut lakune jaman wae ora usah kodot. Butuh iki nek tau duwe jebul. Saiki ming awake dhewe iki ngobrak-abrik aneng kapan ewan kuwi. Lha ku sebagi mek wong kok ming mlebu metu ku anggere wis bar ngrunduk mlebu meneh. Apa nek kowe ora sepah kok kowe sepah? Apa benik ora mlebu metu? Ora kae. Niate arep mlebu ning malah metu. Ha iki sangka tak mlebu neh. Nah, malah mlingsi nang jaba kuwi. Ya udah mlebu tuh ngono ae. Makarane sing elek-elek. Malah mendelis. Penak iki dadi benik ya. Penake engko endi? Ae men cekel-cekel gawene ming mlebu metu. Omonganmu ya wis ora ngono, ora ajek muni penak dadi sabun ya. Saiki muni benik. Sabun ra digoleke dhuwit. Nek benik ora apa. Pamitno karo pendhuwure wae. Lah. Saiki ngene, sik guyub kumat ginjele ngono lah. Koking malah kesusu salang surup darat tulis nang kono dene ginjel wis ra ono lho kae melenis nang ditulis ya ora apa-apa waten 30% ngene ora apa-apa apa sing ngomong kancamu mengkake bingung kowe wis to sesuk mesti to mundak lho ditulis sing mundak tukul rambute ku tukul ngene piye miyur atimu kira mergo pikiranmu cuwo. Wong arek kekendelan iki disaranani. Panganamu aja ming kaya date, ming ijo-ijonen. Bangsa iwak-iwakan. Aku kon mangan menu ya. Nanti ya menu ki aku ngono. Menu dengar mlebu kene ra sida. Menu ki rasane kok. Sinden ngene. Hah? Menu. Ngomong ke sinden aku sebab iki menu kaya ganaske slayer sinden ku. Ha ngapa? Wawan bengi nek lunga mesti nggo slayer nggo apa to kae kok. Pembuat pacaan apa penggunaan? Ya nak singgah selayer, nak singgah nggak selayer, enggak pun ganas ke tas. Tas ke dengan ayah kenal. Mbak ya esmen ngono ku. Lemak lemangan diganti, oh comeng bongsor dong telo pak. Tak kan mangan kancane. Asal dipangan apa? Saya kira mencokot-cokotan orang no panganan apa? Mangan ki di variasi ngono tekarmu. Ajar-ajar mangan iwak ati, kancane dotuk iwak ati kok. Oh, kancaku mangan iwak ati pisan malah njur ora njogo kesehatan. Agak piye to? Mah ngono. Mergane kok ndak ambune ora ketok nggondo iwak ati to. Heeh, nah nek wingi sumuk jeng tenggan kula. Le omong njur banter banget dadi. Karepe men abab atine iki men digen. Nek ya sing krungu kena wis kena dienggo ukur ta. Oh, cakik nyanyar-nyari, adate ora kok ngono kuwi, ra ngono ta. Adate nek medong pring. Iya, grup e wingi sing mangani wak ati iki. Gelaku ngene, nek menjak perang upama aku tekaning tiwas. Sebab iki bebarengan karo kanca-kanca pakem. Niate arep males wirange si kuwi mau si Galigajaya kuwi mulakno pakem ki. Nek bengi ora nang omahe padha ngrunduk kowe mau nglimpekke nek perlu omahe dopong ngene kok kok manut dopong bel nek wong ngomong kae gampang ya wong ki aja wales winales iki omong ya mengko awake dhewe ki nek ora males suwe-suwe ya dinyek ya nek ngono ki nek wales winales ngono ora rampung to sak teruse. Heeh. Lah muni butuh wong iki butuh golek tentrem. Lha iya. Are tentrem ra tepung. Angger gelem wales winales terus ora bakal ana katentrem. Nek iki nek ra males iki piye? Ayo nek iso sing males wong-wong kae awak dhe nganggo taktik, nger wonge maju-maju awak dhe ndelik ngene. Sebab aku wis ra seneng kok aku. Wales winales kuwi. Ora seneng karo Riatman kuwi jebul. Kaya karaktere ora menentu kan. Watake ora kena ditutke kan. Sing ngenehi modal awake dhewe Riatman malah kowe ngundhamana. Biyen nek rung
ketok sak tenane sapa Riyadman. Bareng saiki wis melenis, aku wis semoh aku. Enggak napa alane. Petok Adiguna wingi, kelingan ora. Ya. Adiguna iki karep arep gupuh ngrangkul terus dambung karepe ngono. Dene mau wong tas adus. Sing ngambung ki mergo barengan iwak ati ngono piye? Karang nek Adiguna ngono ki wis lumrah suwe ra ketemu. Iya. Mongko kepetong sedulur to? Dulur. Aku arep dilarah dekne malah melengos ewo. Malah ngundho mono. Arep ngundho layangan ra duwe. Atur mrene ngene. Bagus kowe. Atur bagus. Kene ya bagus kok ya kae. Ayo nek arep si Riyadman ya bagus Adiguna. Iya. Ale terus ndelikke wong wedok-wedok kuwi rak karepe si Riyadman rak ngendelikke. Mongko kuwi rak sak tenane didelikke supaya aja ana bebaya ancamane si Galega Jaya kuwi to. Iya. Ah kok dekne mentang-mentang mbok ya mek wae keterangan. Sik. Ngene lho karepku ki. Iya. Wong kuwi sedulur to. Ning kok semarake mati bapakku, mbokku, ngono barang kuwi. Ning sing ngomong kowe kuwi ya. Aku nyakoke. Udu Riyadman. Kowe krungu ora wingi kae? Krungu ning saiki sing ngomong kowe to. Lah aku menyakoke Riyadman. Mula aku ora seneng karo Riyadman, mergo wis merentul ati sing dilairke jebul Riyadman ki njaba jerone ya ngono kuwi upama dilapu ana ki ya ora ngerti. Upama sesuk ki dadi wong kepenak ya sengaro ngerti awak dhewe. Apa guyu prokoro? Ya sak karepmu le mumune. Ning Riyadman ki udu kowe, kowe udu Riyadman. Sik kandhang Riyadman aku sapa? Tenaku rasa bong omah. Aku le kandhang ngono ki kowe nek dadi Riyadman ora iso ngampet kok jebul. Riyadman ki wis bener sapa wonge. Kelangan mbokne, kelangan bapakne. Mongko nek ditelusur ku ya nalar ki. Galega Jaya tekan pakem kuwi rak goleki si Bandini karo Sariwati. Sariwati. Mongko sing ngado-ado nglungakke ngono ki rak ya Kiwirya jotakmu kuwi ta. Sing wis mati aja di barang wis mati kuwi srukun ngono wae. Dadi kepenak nek nang kono ngame-ame ngenteni aku rak aku sing denan. Wis apik-apikan ngono wae. Saiki ki ora ententenan. Pasrah wae sing karo. Iya. Dadak ententenan. Ayo, sekarang kuwi pariane wong urip. Wong urip kuwi wedi ngrekoso. Ya tok wedi lara, wedi mati kuwi wong urip nang. Iya to? Kowe kena tak omongi ora? Ora usah ngomongke kuwi. Ora. Wong kuwi luwes kok. Udah mongke rapek domang ngomongke wae. Lho. Mongko Galega Jaya kuwi anggere tekan pakem. Sapa sing ditakoni ora ngaku dipateni. Mateni. Aku dhewe ya ngerti. Awak dhewe meh wae dipateni. Tujune awak diso panjel maning welut lunyu cekel blas. Mongko sing nglungake Sariwati karo Bandini ora Adiguna. Adiguna. Ya bener nek Riyadman ki mangkel karo Adiguna. Pokoke mangkel karo kowe. Wong kowe ora nglungake. Sik ta. Jebul selaya awak dhewe bakal. Pancen penemumu jebul beda karo penemu hamba. Nah nek aku ki maca ming apa anane kahanan ngono. Upama Riyadman ki gelem ndeling-ndelingke lan ngrungokke keterangane si Adiguna. Ki ora bakal ana kedadian pecah belah kaya ngene iki. Engko ora terus Adiguna njlentreh ki. Nandi Sari? Dewi Sari Dewi. Sariwati. Sariwati. Terus nandi Bandini? Apa sih mebler apa ora? Bandini rak bakul mebler. Lah, rak ngerti keterangane terus dilacak. Ngono. Ha kok durung ngowe keterangan Adiguna kok terus melengos terus dak nene ngeranjak arep dadi peperangan. Nek aku ngerti Adiguna ki ora nenani karo Riyadman kuwi. Upama ditenani wis ora monggo pulih pisan piah. Ngono. Ku nek diteruske le omong-omongan ki arep ngololo uang. Mongko sing dadi pengkhianat banget ki mung kowe karo aku jaman. Kaisa, jaman awake dhewe ketekan ribut kae. Upama awake dhewe ki ora anane Ki Wirya, ora ngombro-ombro ana kahanan kok ngene ta. Lah awake dhewe ketekan blenyek kuwi mau. Si ribut kuwi mau. Ngomong jenenge wong ki nganggo ngajeni. Jenenge ribut
ngebut le bancaan wing nganggo ragat pirang-pirang kok mentok. Saking mangkele kok. Mangkele iki narano aku. Oh iya. Nek dirungokke liya nek ora kepenak to. Awake dhewe terus kondo karo sematur nang nggone ngersani iki Wirya. Lah kahanane dadi berkembang kaya mengkene iki. Nek sing salah sapa dadine? Aku karo kowe ning meneng wae. Engko ndak wong gedhe-gedhe iki ngerti. Aku kae jane ya mung mesake ribet aku. Wis keraya-raya lapor. Lapor. Mongko nangis tenan nek kae. Nangis tenan. Nangise karo etok-etok beda kok dak nene wis tak titik kok mungkin biyen iki. Nah, can dia iki. Sopo? Ayo. Dadi lho. Aku mongko tekan ngendi iki kok jebol jiplik ning kene. Mongko wong iki sing tak singkiri lho. Ya iki paling tak singkiri. Iki nek omong iki aku ora kuat karo nek suarane kuat kupingku. Apa-apa lho. Nek sing ngomong kae ya apa-apa apik engko. Wong iwak ati kok. Ben. Bar mangan iwak ati mesti apa-apa. Saiki kowe kecandhak. Ya, iya. Arep minggat, minggat to jajal. Ora bakal minggat satriya. Ora ngerti tegese satriya apa? Satriya apa? Arna kesiyung. Oh, dadi goleki aku karo. Yen omonganmu kuwi wis ora kena dirasake. Lah, saiki aku ngerti jebul kowe to. Sing dadi yen ora kena rasake, nek iwak ati kena dirasake. Aku ora arep geguyon karo kowe. Sak karepmu leh mumuni. Mek wong kek mangane iwak ati rong dina kok panggil karo kancane to. Kowe ngono kuwi meng karep golek pengenteng-enteng mesti. Men aku welas karo kowe. Aku ora jaluk welas karo sapa wae. Uripku nek iso mandiri. Aja merengek-rengek. Nyatane? Uripku ki aja nganti ana wong nulung karo aku. Aku iso mandiri dhewe. Apa? Nek upama aku njaluk kawelasan kowe, welas bab apa? Lho men ora tak pateni. Lho ming pateni apa aku ki ming cacing-cacing kepidak wembang. Ya aja meneh jalma menungsa lumrah. Weh, cengenges aku. Apa ati tenan iki? Apa ati tenan? Mau ora ados ki mergo emane-emane. Wah, iki ra ana sing getane. Lho untune ora ana getane. Nah, kowe werna-werna lah ngomong iki. Mergo kowe arep nutupi keluputanmu. Kowe ngerunduk perjuit Mataram, dotok pateni saiki kowe sing dadi. Iya, iya. Mandra ketak moncer banget iki Mandra. Sing bobolae mesti kuwi guyuk karo rukun kuwi. Sing akon wong-wong dokon nglimpe, wong-wong kapane on mesti kuwi sak kloro. Sura. Apa? Diningrat. Rasah tambah-tambah. Engko dine ngrat ora kuwi? Ora sah. Ngratan kuwi ya suara. Ning sura tok. Olah sura. Nek gemlegering suaramu ki upama wong ra tatak bakal wedi. Nek guyub rukun. Guyub rukun kuwi wong sing wani mbelani marang nelangsaning uripe sedulur e. Ming wero kowe cengenges, aku kalah ki lak mbiyen. Nek saiki durung karo aku kalah karo seliramu. Anggep ampuh sing Olodra wis mati. Jablak wis mati ming kowe arek ngopo? Bapak, sabar-sabar. Ayo, ayo. Ya, ayo. Aduh, iki rasane arep diwarasake. Aduh, yo. Wes, ora sampe lu cawe-cawe. Mondro. Weh. Op, karaku. Wes, aku wis ngerti mergo aku wis tau adhar karo. Saiki kowe semingkir yo. Eh, lihat man. Op, kowe sing minggat saka kene. Oh, kelakon mati kowe. Oh, ya cepat iki. Yo. Ya, ya, ya. Weh, antuk tanganku. Ya, antuk. Tok kegaman. Mergo tenan iki. Wong-wong Mataram ki wis ngerti. Jur saiki wong-wong pakem do ditumpes karo prajurit-prajurit Mataram. Oh, nek ngono kan jane dhewe aduh. Lho saiki saiki semingkir ngedoh seko pakem. Heeh. Ngedoh seko pakem kene. Wonten selamat. Ayo. Kita tonton ya, Dik.
Sawosnya setata linggi ingsun tompo sembah pangabekti nerekang kunjuk marang ingsun pengestu ningsun tumrap marang sira patih Singoran sanget anggen kula mundi sinuwun Sultan Agung pepundhen kula muhung dados naja jimat Singoran luwun kula sinuwun mulane sira ingsun timbali ana ngersane ingsun ingsun bakal mundut pirsa. Apa wis ana pelapurane? Senopati tumenggung suragul-agul marang sira. Beri. Sinuwun. Ngantos kula katimbalan suwan wonten ngarsa sampeyan dalem. Kula dereng nampi wartosipun Adi Suragul-agul. Ingkang sampeyan dalem utus Brastara retu dalem ingkang dedunung wonten ing tlatah Pagem sinuwun. Durung ana pelaporan. Namung mboten nama mokal. Menawi ngantos dumugi sak menika Suragul-agul dereng saged suwan wonten ngarsa dalem. Kula ngyakinaken bilih ingkang damel rusuh wonten ing tlatah Pagem menika tentu nggadahi kadigdayan soh kalimpatan ingkang linangkung. Kabukti abdi dalem Gali Gojoyo ugi nyuwun tambahing kekiatan wonten ngarsa dalem. Namung sinuwun saking kapitadosaning manah kula sinten mboten mangertos dhateng katyasanipun abdi dalem Suragul-agul.
kalau menopo suruh agul-agul sampean dalam utus mboten merantasi dah. Iya iya. Kulo kinten menika namung saking rempit soho kalimpatanipun tiang-tiang ingkang damel resah wonten ing pangkem saengga suruh agul-agul ngantos titiwanti menika dereng saged caos pelapuran sosowan wonten ngarsa sampean dalem sin. Nanging sing ora. Ih, kumuning penggaling su. Saiki ana keraman. Ing desa Pakem laladan kapane won waru. Kumuning sun. Keraman kuwi apa? Nedya bakal ngrangsang baluwarti praja Mataram. Gedene bakal kepingin ngerebut panguasan ingsun. Apa mung pancen ana wong kang ora remen utawa ora seneng marang kawicaksanan ingsun. Punten dalem sewu sinuwun. Perkawis menika kula dereng saged matur sumunjuk wonten ngarsa sampeyan dalem. Raning kasunyatanipun dereng wonten keterangan saking kagem dalem kula. Lagi wae dadi penggalian suruh aku laku. Sawetara sira ora tumuli sebono ngersane. Becik suwanira ngersane ingsun senopati tumenggung suruh aku laku. Berkah pangestu dalem Kanjeng Sultan Agung. Sowan kula mboten manggih rubitu. Lih, nun keparenga ngaturaken sembah kunjuk sandaping pepodo dalem. Ingsun tumpu sembahira. Pangestu ningsun tumrap marang sira. Tri, sendiku. Selak nyerang penggal ingsun. Kepengin tumuli uningu. Kepiye wartane kahananing desa Pakem laladan kapane won waru suruh aku laku. Nindakaken dawuh timbalan dalem nyirep kraman ing dusun Pakem. Atur uningu menawi kraman sampun kasirep. Sampun boten wonten rarasah malih ing dusun Pakem. Sinuwun. Saestunipun kraman utawi reresah ing Pakem niku boten wonten kegiatanipun. Boten sepinten tiyangipun ingkang wani madhep kraman. Dene dadosaken geger ing Pakem. Jalaran tiang-tiang ingkang damel resah menika pinter. Julik. Licik. Lenggih. Mulai wanci dalu, piyambakipun mlebet wewengkon Pakem. Njarah. Damel risak. Nanging menawi dipun bujung dening kawula ing Pakem. Piyambakipun mlajar mlebet wana. Menawi wonten tiyang ingkang kami purun mlebet wana. Bujung pelajar ing rerasa wau tentu boten wangsul. Menika kula anggap piyambakipun no pinter. Terus saiki sing dadi tetungguling para kraman kuwi apa wis ora kendharat suruh aku laku. Tadah tetuku dalem sinu. Ingkang dados tetunggulipun nami Adiguna lan Riyatman. Dereng saged kula pikut. Piyambakipun oncat nalika kula lan prajurit dalem grobyok para kraman niku. Tadah tetuku dalem sinu. Apa sira ngerti? Suruh aku laku. Apa karepe wong-wong kang padha gawe rusuh ing desa Pakem laladan kapane won waru? Apa panjen ming wong ngeleh jarah raya darbe ing bondo bandane kawulan ingsun ing laladan Pakem? Apa pancen ana wong kang ngajani utawa ngojo-ojoki bebolehi supono supaya wani mrengkang marang panguwasan ingsun? Abniko sinuwun. Kula mboten saged ngaturaken cetha.
jalaran tiang-tiang ingkang dados kraman. Sauger kula pun duti preso kula takeni menapa sebabipun mati kraman dan meresah ing pakem. Piyambakipun boten wangsulan. Boten wangsulan. Boten saged dipun ajak rembagan. Namung sih. Posipun. Manut kabar ingkang kula tampi. Meniti tiang ingkang madekraman meniko jalaran boten remen kalian ingkang kuwaos. Soho cak-cak aning pangwaos. Ora remen karo wong kang kagungan pangwaos lan cak-cak aning pangwaos. Non inji, mekaten ingkang klopir. Adi suragul-agul. Nun kulur yano pati singuran. Yen kuwi perkarane ora bakar rampung. Jalaran kuwi munjuk ana ngeso dalem ingkang sinuwun. Wong kang dadi tetinding rusuh durung bisa tak pikut. Nun, nek wong sing panten dadi tetinding rusuh ku mau bisa kepikut, rak perkara iki iso rampung. Apa sebabe lan apa kepengin jungkeng kawibawan dalem ingkang sinuwun? Apa ora seneng karo lakuning peperintahaning mentara? Rak genah perkarane. Nggih, menika sinuwun. Perkawisipun lajeng dereng saged rampung jalaran. Ingkang dados tetinding resah wonten ing tlatah pakem dereng saged kapikut dening Adi Surakula. Iya. Yen durung bisa dijak rembugan, pancen apa karepe para kraman kuwi ora ngerti sing ora ono. Lha ngono. Kasih iki. Suragulaku. Lha niki. Rene ingsun ngersakake manunggaling kawuling metaram kanggo kekuatan. Gone ingsun bakal nundung kumpeni kang nengkarake panguwasa ana ing Jakarta. Mulane sak durung ingsun tumindak ing Jakarta luwih becik Riyatman karo adiguna kang dadi tungguling para kraman kudu digolek nganti ketemu ngono dawuh timbalan ingsun marang sira Suragulaku. Lha iki sendika Kap semanten Sutresno Budoyo atur giaran ketoprak Mataram kanthi lampahan geger pakem wekdal menika. Ing busana keluarga ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng pepisahan mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun.